Dil. Ya, kita kau total ya. Ya, tol. Tapi saya budalnya isu ya. Yo, keren. Tol rumah saku awakmu iki gak duwe sapi kok ngorat ngaret to. Jane ngeretne sapa? Tak pangan dhewe kok, Krep. Walah, julaya. Raimu kaya pedet bawa pakanamu suket. Keren. Lah, kalau di sing tanteni. Sopo to, Dut? Oh, iki po genah. Pangga sing tuwek. Belajar nduk ya belajar mandiri dhewe ra iso to. Kren. Mandek sing kren. Beh, ngapa to, Dut? Dek teluk barang iki. Kowe meneng wae. Duit kae. Tenan kene sik to. Yo, Piye Pak Dut ana apa? Tunggu kene sik lho, penting iki. Oke. Iki enak garapan moni, bayaran kenceng. Gelem gak, Wek? Oke, siap. Gelem aku Pak Dut. Lah ngono lho. Bos. Lah aku piye? Kancane yo dipikirno. Di. Kok panggal lupa ae to. Kae lho ndang diatasi. Senengamu kok jagane kancane ae. Kancane wis kentakan ide. Ngono panggah murah-murah yang syuting. Lah mugi dhewe nyapa to, Bos? Ya wis ngono kuwi to. Lupa kaya ketek ketulup. Enek tenggan tandange ra enek dur glimbang-glimbung. Serane gunane blas. Lah lek koyo ngono panggah mbok jak ae. Ngengkel iki lho. Pecah tenan lho, Bos. Wong mek ngandele gedule tok ae. Piye tok iki? Sorry ya, Bos. Kowe ro dhewe to. Ya wis ngono kuwi isane. Lah terus ki hitunge piye Pak Dut? Tenang. Hah? Lah ngene lho Pak Dut sing tak senengi. Kerja urung bayarane dhisik. Ya wis suwun ya Pak Dut. Tak kowoprok ndasmu engko. Tak jelasne sik tugasmu. Walah, tak kira emang ngwir ngekei duit tok. Wah, engko